abang biru ono ijune mas-mas mesem guyu yen patok bojone gandrong kondori yo gandrong manuke apa manuk-manuk podang mencokan neng papa gedang ojo mencok papa gedang mencokan neng witing salak sawung gletak jenggelek tangi maneh gandrong kondori yo gandrong manuke apa manuk-manuk ori menclokan eng witeng turi ojo mencok witeng turi menclokan eng witeng manggis sawong glita jenggelek bali maneh abang biru ono ijune mas-mas mesem guyu yen patok bojone arom gondori yo arom manuke apa manuk-manuk doro mencokan eng witing cemara aja mencok wit cemara mencokan eng witing pari sawung galeng dipondong karo dililing.